nahsilal ilmi ing setuhune ngasilake ngilmu dalan ngasilake ngilmu iku ala nauani ing atase rong perkara berdasarkan dua perkara kasbi wa same nomor 1 usaha ya nomor loro berusaha ngrungokno ya usaha ya ngrungokno wal kasbi utawi berusaha wa utawi kasbi iku al ilmu ngilmu al hasilu kang bangsa hasil bimudawamatil darsi kelawan nglanggengaken deres wal qiraati lan maca ya. Wong nek kepengin duweni ilmu, iku kudu berusaha. Mergo berusaha tok iku wis termasuk dalam kategori ilmu. Adapun nek wis kepengin nancep ning jero ati ilmune, iku kudu bimudawamati darsi wal qiraah. Harus mau mengistiqomahkan belajar. Kudu gelem istiqomah belajar nak cara cah pondok ya kudu gelem istiqomah mutolaah. Mergo iku usaha, mutolaah iku termasuk usaha. Kudu gelem istiqomah maca. Lah wong kepengin pinter, kepengin apal alfiyah, kepengin apal zubat, kepengin apal Al-Qur'an, kepengin iso ngaji tapi gak tau ndres, gak tau maca. Ya sampai kiamat rubah. Ya, sampai kiamat teko ya ora bakal pinter. Syaratnya iku pancen kudu kasbi, kudu berusaha. Kudu berusaha untuk memperoleh ilmu tersebut dengan jalan bimudawamati darsi wal qiraah, dengan jalan mengistiqomahkan deres, dengan jalan mengistiqomahkan membaca. Wal qiraati indal ustad, mesti qiraatil indal ustad iki ya. Wal qiraatil indal ustad ya. Berusaha maca indal ustad ing dalem ngarsane guru ya. Maksudnya siji syaratnya ya, wong nak kepengin ngasilno ilmu iku kudu berusaha. Berusaha lah isine berusaha iku mau kanthi jalan istiqomah deres. Nak wis istiqomah deres disemakno ning gone gurune. Maksudnya iku ngono ya. Wa qiraati indal ustad iki disemakno ning gone gurune. Kira-kira iku wis bener ta urung? Kan ngono. Wis bener ta urung? Jadi umpamane sampean wis ngapalo alfiyah ya, wis ngapalo alfiyah terus wis entuk 10 gampangane. Terus disemakno ning gone gurune. Nak cara istilahé sorogan, setoran. Nah, setoran. Iku syarat untuk memperoleh ilmu. Lho santri kepengin apal alfiyah tapi kok gak gelem deres yo gak gelem semaan, gak gelem setoran ning gone gurune. Sampai kiamat rubah gak bakal untuk ilmu. Jadi syarat mutlak itu. Bimudawamati darsi wa qiraati indal ustad itu syarat mutlak. Oh sampean gak usah aku tak semakno. Nyemakno iku tujuane kanggo iki bener ta ora apalanku iki. Harokate bener ta ora. Harokate iki bener ta ora. Mergo kadang kitab iku ya ana beda cetakan beda. Ngono lho. Beda percetakan beda. Lah perlune semaan iku ngono. Beda percetakan beda. Wong Al-Qur'an kadang ana sing kelewatan barang. Sak harokat. Ya, ana sing kelewatan barang. Aku tahu duwe Quran sak kalimat, ilang sak kalimat iku tahu. Pas nalikane ngaji Mbah Yai Hatib. Terus kitab iku dikelompongi karo Mbah Yai Hatib, dia
dibungkus kirim ning percetakan. Setelah dikoreksi betul, ternyata bener-bener keliru, ya wis dibungkus kirim ke percetakan. Kau tahu, ngalami dhewe aku ngono kuwi. Nah, iku fungsinya semaan. Fungsinya setoran itu di situ. Fungsinya ngaji ning gone ngarepe guru iku di situ. Mbok menawa kitab itu ada yang keliru. Keliru tulisane. Bukan kok keliru kitabe lho ya. Percetakannya yang keliru maksudnya ngono lho. Percetakane sing keliru kitab ora keliru lho ya. Percetakane sing keliru kan ngono. Wa sama iu lan gelem ngrungokno. Gelem ngrungokno. Wa utawi sama iku at-ta'allumu belajar ingdal ulama'i ing dalem sandinge ulama bisa mai kelawan ngrungokno fi umuri dinihim ing dalem urusan agamane wa dunyahum lan donyane. Dadi tujuane iku nyemakno iku nang kono. Dadi kudu disemakno. Kudu disemakno supaya oleh kebenerane iku mang. Kadang ki ngapalo ambek turu muni qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliku. Oleh ngapalo ambek turu. Kan ya salah. Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki. Mbok maca maliku. Nah, iya ki. Iku fungsinya nemano. Al kalamu huwal lafdzul murakabul mufidu bil wad'i. Al kalamu huwal lafdzul murakabul mufidi bil wad'i. Oh, iku tujuane nyewakno. Mufidu mbok waca mufidi mergo lem ngapal ambek gayeng-gayeng turu kan ngono. Iku tujuane nyemakno apalan. Tujuane sorogan iku di situ. Kan ngono. Oh, ana tradisi sorogan mbok ora. Nak pondok-pondok salaf je ana. Kudune je ana, iku penting iku. Wa ada utawi iki ilmu iku layasulu. Ora bakal hasil, ora bakal iso ngasilake illa bi mahabbatil ulama kejaba kelawan seneng karo ulama. Wa ada utawi iki ilmu iku la yuhsalu ora layu hasalu iku ora bisa dihasilake apa ilmu ila bi mahabbatil ulama kejaba kelawan seneng karo ulama wal ikhtilati lan campur ma'ahum ing dalam sertane ulama wal mujalasati lan lungguh bareng lahu maring ulama. Jadi ilmu itu tidak akan bisa dihasilkan kalau kita itu tidak cinta dengan ulama, orang yang mempunyai ngilmu. Lho ngaji umpamane ngaji karo kiai, lho kok gak seneng karo sing mulang ngaji, ya sampe begrek ora bakal nyantol ilmune. Jadi sadurunge ngaji ku kudu ati ku ditata. Ati ku ditata, budal ngaji ati ditata sadurunge budal ngaji aku ditata. Kena apa kok aku budal ngaji siji? Aku iki golek ridane Gusti Allah. Lah ridane Gusti Allah. Golek ridane Gusti Allah. Berarti nek aku golek ridane Gusti Allah, aku kudu seneng ilmu. Wah, aku pe budal ngaji. Lah nek aku ape budal ngaji, golek ngilmu, ya kudu seneng sing duweni ngilmu. Lha wong budal ngaji, mondok, tapi karo kiyaine dikandani celelekan. Budal ngaji, dikandani celelekan. Oh, sampai kiamat teko ora bakal nemplek ilmune. Jadi aja sampai. Jadi kudu seneng karo ulama. Aja sampai ndadekno gelone atine ulama. Mulane kadang bocah mulai mondok ajeg. Artinya tidak ada perubahan. Ya ora tambah pinter. Itu faktor, salah satu faktornya mungkin dia tidak cinta dengan gurunya. Dia tidak taat dengan gurunya.
Itu salah satu faktornya. Nah. Wal ikhtilati ma'ahum, seneng campur karo ulama, ya. Wal mujalasati lahum, seneng lungguh bareng karo ulama. Ngono ya. Kama kila kaya ulih den ngendikake, kama kaya perkara kuliah kila kang den ngendikake apa mak. Kun ana sira iku aliman, dadi wong sing alim. Au muta'alliman, utawa dadi santri. Au muhibban, utawa dadi apa iku jenenge wong sing seneng lahum maring ulama. Dawuhe ya dingendikakno bahwasanya dingendikakno Kanjeng Nabi ning ngarep ya wis dingendikakno bahwasanya dadi awakmu iku wong sing alim. Awakmu kudu dadi wong sing alim. Artinya orang yang mempunyai ilmu. Kalau kita tidak mampu menjadi orang yang alim, dadi wong sing seneng ngaji. Nah awake dhewe ora urung iso budal ngaji. Belum punya minat untuk ngaji, dadi wong sing seneng karo ulama. Iku perintah Kanjeng Nabi. Aja sampai dadi wong sing bodoh. Fa innal jalla mongko sak temene bodoh iku layakunu ora ana apa sahibuhu. Wong sing duweni kebodohan iku makdzuron dianggep fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Kena apa kok awake dhewe iki ora oleh dadi wong sing bodoh? Mergo wong bodoh iku ora bakal dianggep ning donya ya ora dianggep, ning akhirat ya ora dianggep. Ning donya dienggo guyon, ning akhirat ya ora dianggep karo pangeran. Mergo bodho. Ya ora disenengi karo pangeran, mergo bodho. Mulane aja dadi wong sing bodho. Sementara iki jeng bodho-bodho lah. Tapi paling tidak awake dhewe iki berusaha untuk menjadi orang yang tidak bodoh. Berusaha ngaji ku kan minal mahdi ilal lahdi kan ngono ya. Lho sampai mati seumpama sampai mati sampai oleh ngaji. Kok ora pinter-pinter? Iku sampean wis mendapat nilai plus. Sampean ngaji sampai mati gak pinter-pinter. Iku wis masuk kategori muta'alliman. Wong sing seneng ngaji. Masuk kategori muhibban lahum. Muhibban lil ulama, termasuk kategori wong sing seneng ulama. Senajan awake dhewe ngaji sampai mati gak pinter. Awake dhewe masuk ning gone kategori golongan sing nomor 2 muta'alliman au muhibban. Aja sampai masuk ning gone kategori golongan sing nomor 3 jalun, goblok ora seneng kiai. Iki repot iki. Ya Allah. Wal mutasifu utawi wong kang mempunyai sifat bihi kelawan jahlun iku makbunun rugi fihi ma ing dalem donya lan akhirat. Dadi wong kok bodoh iku bakal dadi wong sing rugi donya akhirat. Ning donya ya sengsara, ning akhirat ya sengsara. Ning donya ora dianggep wong, nek ora dianggep wong ku ape ngongkon mergawe ya wegah, wong ki goblok kok. Apa iku jenenge nandur tela kok kuwalik pamane. Nandur jagung kok ora iso, dangir ora iso. Mergo ora tau. Lha wong ape ngongkon kan ya gak. Lah akhire kan ngangel kabeh urip. Disebabkan karena bodoh kan. Ning dunya ya rekoso, ning akhirat ya rekoso. Wong bodoh. Li anna sarafahuma, krana setuhune mulya-mulyane dunya lan akhirat. Iku mal ilmi ing dalem sertane ilmu. Nek sampean kepengin mulya ning dunya, ya
kudu duweni ilmu donya, nak kepengin ilmu mulya ning akhirat ya kudu duweni ilmu akhirat. Dua-duanya ini tidak terlepas dari ilmu. Loro-loro niki gak lepas dari ilmu. Wong dawuh Kanjeng Nabi jelas man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Wong kok kepengin sukses ning donya kudu duwe ilmu donya, kepengin sukses ning akhirat kudu duwe ilmu akhirat, kepengin sukses ning donya lan akhirat ya kudu duwe ilmune donya, ya kudu duwe ilmune akhirat. Man arada dunya mongko utawi sakama kila kaya oleh den ngendikake, kama kaya perkara kila kang den ngendikake apa man utawi sapane wong arada iku karep ya man adunya ing donya ya fal yatajir mongko becik mendarah daging sapa man. Waman utai sapane wong